Halo. Kok meneng toh? Enggak, takutnya ngangkat istri kamu kan jadi nggak enak. Yo, kalau nggak enak ya pindah dong. Maksudnya? Ya, kayak kita pas waktu dulu itu loh. Stop ya Theo, gak usah ngomongin yang dulu. Sakit tau nggak? Sakit. Kamu katanya sekarang di Sukabumi ya? Enggak, iya orang aku sukanya sama kamu. Nah, Pret. Yo, Gimana mau percaya? Buktinya apa? oh pengen bukti. Ya udah, besok aku ke situ. Tak tunggu. Serius kalau kamu mau pulang ke Jateng. Ya udah, besok aku ke situ. Enggak, Ken. Bercanda, Ken. Orang urus. Pokoknya besok aku ke situ. Wes Bisa konflik aku karo bojoku kok, Ken. Los, bye. angel. Makanya aja nantang-nantang aku. Ya Allah, malah dipateni. Rasane kangen tenan, rasane. Kangen ya Rene. Raiso ketemu amarga kahanane. Berarti karo bojomu toh? Apa lo ganggu lo? Langsung lah. Enak. Nek omongan karo ati beda yang ngono kuwi. Ngopo kok meneng ae nglamun nang kono? Lagi nang posisi urip pengen ayam tentrem. Wis to ora usah ganggu. Walah Mas, ngono ae nesu. Wis to, yang malah ribet, malah kok yang drama. Jadi sapa wae sing ganggu uripku, sing ganggu pandangan mataku, bakal tak adoi tanpa mikir ping pindho. Aku lho wis gelem kenal karo awakmu lho, beruntung awakmu Mas. Saiki ngene kok. Nek aku kenal awakmu ra enak fungsine, ra kenal awakmu ra enak rugine. Padha ora aku. Kowe lho saiki iso ngomong ngono amarga kowe wis ndek bojo. Biyen kowe lho ndek bojo enggak teli karo aku. Nyocot. Yo, saiki kowe wis bahagia yo. Ibarat lagu sepine karo aku, bahagia karo liyane. Loh, kuwi kan awakmu sing ninggal kok aku dhisik, mergo sing milih sing ganteng. Yo lagune ora ngono lah. Kudune kalah bondo kalah rupa, mergo nyong elek, kok milih sing ganteng. Aja play victim. Jem. Mbok karepmu. Lebih baik lho aku lunga sengadoh ben ra weruh kebahagiaan kalian meneh. Ya kono lunga, Ken. Ora sambut tahan, ora sambut kejar aku. Sopo sing nahan? Yang ora ngomong, hati-hati nek lunga. Dasar lanang sempur, ora ndek perasaan. Bola-bali sampean nglarani hatiku. Aku sing putih ayu medhu kok singkong rebus ngene mbok tolak bola-bali. Apa wis siap? Wetengmu tak isi kulkas. Ditanono. Tak goreng dukun fotomu. Kaya wong wadok iki kudune dikandani wong lanang ki manut. Malah wani. Piye jane kowe iki? Wes angel. Angel.